Kulo Pak Yanto. Kita mulai kemana, Raf? Tumbas. Oh, oke. Okay. Ini yatronya. Oke, okay, Pak. Dengaran dah sekata, Pak. Jenengan terus derekan lo, gene Mbak Yati. Perintis. Boten. Boten, oh betul dari Mbak Yati. Boten. Tapi Mbak Yati tetap sistem riko. Boten. Pun pindah. Dalam? Ditalin apa? Iya, ditalin ini, Mom. Pinten sana ini? Sekawan ewu, ya. Kok gak dipas, soalnya emang ewu, ya. Sak botol gak tadi ini? Sak botol wulung ewu, Mas. Oh, wulung ewu. Di sini sampai kali sak anorong ngeten, ya. Oh, dua kali ini. Terus botol terbesu, Mas. Iya. Tapi tiba-tiba ringan batu yang baik terus ingin ramai. Jadi mau nanten nalan apa? Mau nanten takran ni. Es tepu Pak Sinten namine. Pak Basuki. Niki yatrone. Oh, nggih. 10 yatrone. Nggih. Iki bane ning Kolipa jeneng. Ning kan jatuh iki lho ning Kolipa. Oh, nggih. Oh, diganti ta, Bu? Amit. Matur nuwun, nggih. Sami-sami, nggih. Nggih, mugi-mugi laris manis.